Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kabeh, sugeng ketemu meneh ing wulangan basa Jawa. Muga-muga kowe kabeh tansah pinaringan sehat walafiat. Dina iki arep neruske wulangan basa Jawa kang kaping 6, yaiku bab geguritan. Nanging becike ndedonga luwih dhisik supaya wulangan dina iki mumpangati kanggo sliramu kabeh. Manut tuntunan agama lan kapitayane dhewe-dhewe, ndedonga kawiwitan. Ndedonga cukup. Nah, bocah-bocah, sapa sing isih kelingan apa geguritan iku? Saiki ayo neruske wulangan minggu kepungkur bab geguritan. Nanging saiki tekan titi mangsane Gladen wulangan 6. Perangan sepisan, ayo dimirengake pacelathon antarane Bu Palupi karo Niken. Paugerane maca geguritan. Bu Palupi ndangu marang Niken. Bab apa sing arep kok takokke, Ken? Niken banjur matur. Perkawis caranipun maos geguritan, Bu. Ibu Palupi ndangu maneh. Maca geguritan pancen ana paugerane. Niken matur, "Oh, ngaten to, Bu. Lajeng bab pamaosipun geguritan menika menapa wonten bentenipun kalian pamaosipun prosa, Bu?" Bu Palupi paring keterangan. "Ana, Ken. Yen kowe lagi maca wacan utawa maca buku kae, maca lugu. Nanging nalika maca geguritan kuwi kalebu maca endah." Niken banjur matur maneh. "Tegesipun maos endah menika kados pundi, Bu?" Bu Palupi paring keterangan. "Tegese maca sing nganggo wewaton kanthi nggatekake diksi, intonasine lan uga tempo lan liya-liyane. Lire pangucapane vokal a, i, u, e lan o tembung kudu sing cetha. Kejaba saka iku, lirih surane swara lan wiramane kudu digatekake. Dadi maca geguritan kudu nggatekake wicara, wirama, wirasa lan wiraga." Niken nyuwun pirsa meneh. Estunipun maos geguritan menika kedah anteng menapa mawi obahing badan, Bu? Bu Palupi paring wangsulan. "Kena, Ken. Waton obahe iku ana tegese lan ana tujuane." Niken banjur matur, "Wah, sampun kathah pangertosan bab pamaosing geguritan. Ngaturaken agunging panuwun. Rehne sampun sawetawis kepareng kula nyuwun pamit." Bu Palupi ngendika, "Padha-padha, Ken. Sing ati-ati ana dalan." Niken matur, "Nggih, Bu."
Nah, sawise mirengke pacelathon mau, bocah-bocah nduweni jejibahan utawa tugas, yaiku mangsuli pitakon. Siji, apa irah-irahane pacelathon mau? Nomor loro, sapa sing lagi pacelathon? Kaping telune, bab apa sing disuwunake priksa niken? Nomor papat, ana papat perkara kang kudu digatekake nalika maca geguritan. Apa wae kuwi? Kang nomor 5, obahing awak sing kepiye sing perlu nalika maca geguritan. Wangsulanmu kuwi tulisen ana ing bukumu, banjur diaturake gurumu. Saiki ayo tumuju perangan kang kaping pindho yaiku nulis geguritan. Urut-urutane nulis geguritan. Siji, milih tema. Kaping loro, milih irah-irahan utawa judul. Kang kaping telu, milih tembung utawa diksi. Nomor papat, gawe ukara. Aja lali, geguritan kuwi wujude bait dudu prosa. Ayo dikatekake sak banjure tuladha nulis geguritan. Tuladha nulis geguritan. Sepisan milih tema, umpamane pahlawan. Kaping pindho milih irah-irahan utawa judul, umpamane ibuku pahlawanku. Kang kaping telu milih tembung-tembung sing magayutan karo kepahlawanan, umpamane asih tresnamu, sunar srengenge, ilining keringet, lungkrah, kerto aji, pangajapmu, pangorbanan, piwales, ndedonga lan sak piturute. Saiki urutan sabanjure yaiku gawe ukara supaya dadi geguritan. Gawe ukara. Ibuku pahlawanku, asih tresnamu tanpa wates, kaya sunare srengenge, ilining keringetmu dadi tondo, lungkrah lan keseling awak, gedene tekadmu ra bisa dikerto aji, pangajapmu amrih mulya anakmu. Kabeh kuwi mujudake pangorbananmu. Ibu, aku ora bisa caos piwales. Bisaku mung ndedonga. Muga ibu panjang yuswa. Tugasmu sabanjure yaiku nulis geguritan sak pada utawa sak bait wae, tema lan irah-irane bebas. Nah, bocah-bocah, kaya wis cukup semene dhisik ulangan dina iku. Sugeng nindakake tugas, muga-muga kasil kanthi becik lan bocah-bocah bisa nulis geguritan kanthi
becik lan bisa diwaca sapa wae. Sugeng tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.